Kok gak nyala, Kak? Binarung swaraning pradonga munyo hangkarangkit. Ana gondo arum hangambar hangebaki jroning sasana wiwaha. Tumuli sirat-sirat hambabar tejo moyo-moyo. Saya danggu, saya cetha, saya caket, saya hanglelo. Pranyata menika tejane Risang Biranganten Putri. Halo Kakak. Kang binayang karya mijil saking Tepas Wangi. Kinanthi manjing sasana rinengga. Sampating busana ingkang hangimba busananing Pramaswarinata tinon saking Mandrawa katon abyor momyor pating galebyar pating cumlorot mila lamun tananduk sunaring Bagaskara Pindadaru lelana candrane. Amujang kanginan Denira lumaksana Risang Pinanganten Putri membak madya lumenggang ing warik mela ing wadana sumono agilar kadya kencana binabar sunaring netra handamar kangindah. Weweging pranaja singset kepadeting ageman pindha cengkir gading pininggit yayah jebol nawekak madya kang pinangka stubandaning sarira kicating padha katon pating galebyar pating cumlorot dening rerengganing canela ingkang tinaretes sing sesotya Nawaretna. Prapeng unggian ingkang tinuju Risang Biranganten Putri kadherekaken dening pepundhenira kekarone kacetha panjenenganipun Bapa Mulyana dalah Ibu Pusrini. Nalika semana panjenengane wis lenggah hanggana raras hangrerantu tumabaing hati sora mirunggan nalika semana sirep ponang gongso. Para bapak, para ibu, para sutresna minulya ingkang menika sinebat upacara panggih manten. Upacara panggih manten badhe kapangarsanan dening panjenenganipun Bapak Haji Rohmat Sinartan Alantika Makeup. Konjuk ngarsanipun Bapak Haji Rohmat kula dherekaken hanya keti anggenira badhe hangadani upacara panggih manten. Jalaran panjenengan ingkang sinaraya nyalamaken nangkepaken astanira Risang Pinanganten pinangka pralampitaning katresnan sejati mungguing Risang Pinanganten badhe kapratetesaken dening panjenenganipun Bapak Haji Rohmat Raspan.
petugas kembar mayang dimohon mempersiapkan diri. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat saking panguwaosing Gusti ingkang murbeng dumadi. Nalika semana ana titaing Gusti kang pepaes dalu tanapi wanita ingkang sumedya hanetepi jejering gesang ngancik alaming madya hanetepi lalu jaring para kina ingkang dahat pinundi-pundi. Nun inggih ingkang menika nglajengaken garising cara silang kareben putra agung kang wijil saking Sumerak Margaya Sopati dalah keluarga agung panjenenganipun Bapa Mulyana ingkang menika boten nate cures nanging sangsaya tangkar tumangkar ngrembaka wiwit rikalenggahan siang samangke langgeng dumuging delahan. Monggo Rama Haji kula dherekaken tumuju wonten ing sang inggil mawon. Saya caket denira lumak sono risang pinanganten kekalih. Tempu ing pandulu catur netra sakala kumlawe astanira gaya bebalangan bantal ingkang sinebat gondang kasih kalawan gondang tutur paripurna jumangkah manayut panjenenganipun Bapa Haji Rohmat ingkang sinaraya nangkepaken nyalamaken astanira risang pinanganten pinangka pralambitaning katresnan sejati monggo ing risang pinanganten sampun katangkepaken sampun kasalamaken lumantar panjenenganipun Bapa Haji Rohmat sinartan donga pepuji ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi ingkang katepen haup silane akrami dadya keluarga ingkang kebak ing barokah sakinah mawaddah warahmah istiqomah amin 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 ya rabbal alamin. Ngaturaken donga panuwun tunjuk ngatanipun Bapa Haji Rohmat kula dherekaken Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sekar mayang sampun kapapanaken wonten ing sanginggiling wisma paripurna risang pinanganten kakung marepek dijokor kencana wadahing sekar setamak sakala antiga tinapak ing padha pecah sanalika daya risang pinanganten putri laju hagem usarwi nyambung pangestu saking ingkang garwa kinasih. Paripurna ingkang menika tumuli risang pinanganten putri ngicawi sedaya rureget sedaya sukerta ingkang kanjeng wonten ing jiwa raganira risang pinanganten kakung ya guru nabdi sejati paripurna tumuli ninanting astanira kanan kering tumuli ingkang menika kaju menengaken jajar wonten ing sisih kering
manten kakung wonten ing sisih kanan, risang pinanganten putri wonten ing sisih kiri. Tumuli ingkang menika kasingeban sindur ingkang awarna gula klapa dening panjenenganipun Bapak Mulyono, Ibu Rini Kusrini hanya ngebirisan piranganten karben risang piranganten kasingeban sindur ingkang awarna gula klapa dening panjenenganipun ingkang Ibu Rini. Bapak Mulyono hanjengane ngarsa giya nuntun ingkang putra putri kinasih nalika semana lon-lonan ya muler kambang tindakira Bapak Mulyono anggenira nuntun ingkang putra putri kinasih nalika semana wis prapteng ngarsaning Ale Asri panjenenganipun Bapak Mulyono handingini lenggah pranata gelar hadisara bapa timbang upacara pangkon risang pinanganten kakung lenggah wonten ing jenggo kanan, risang pinanganten putri lenggah wonten ing jenggo kiring. Nulya kabeh wis satata Ibu Rini Kusrini. Pundhut pirsa ing ngarsaning Kanjeng Rama pripun Rama anggen panjenengan nimbang ingkang putra sakloron Bune. Wis timbang bobot, wis timbang bebet lan bibite Bune. Leres menapa ingkang sampun dados dawuh pangandikanipun ingkang Rama. Paripurna ingkang menika tumuli risang pinanganten tinandur lenggah wonten ing dampar kencana maisa dandu kanthi linambaran pepuji. Bismillahirrahmanirrahim. Nandur apik kunduh apik, nandur becik insyaallah ing tembe bakal mundhut ing kabecikan. Gusti nandur lenggah risang pinanganten katon iwut ibu bujangganing panggih maranata gelar hadicara kacar pucur ya tampa kaya risang pinanganten kakung Kaki Bagus Alvin Wus ngasta tilam lampus ya klasa bangga ingkang sinulaman suket kala jana nalika semana asok glogok uga rampet kacar pucur wis katampi dening ingkang garwa tumuli ingkang menika kabundelan risang pinanganten kepareng sowan marak ing ngarsanipun Rama dalah Ibu Pepunden yo nitepaken uga rampen kacar pucur pinasti karben ingkang menika kasimpen wonten ing pagaringan nalika semana sampun katampi dening Ibu Rini Kusrini panjenengane miyos gawi mewingking nyimpen uga rampen kacar pucur pinasti wonten ing pagaringan ingkang sawanci-wanci ing benjang saged kabetahaken dening risang pinanganten kekalih wis kondur lenggah risang pinanganten aning dampar kencana maisa dandu tumuli ingkang menika kadandang upacara bulangan bulan dinulang
segol punar warna kencana karepe anggenira babar bebrayan tansah bisa sumunar bebarengan yen ana rejeki sithik ya dicakno sithik nanging yen ana kepenak ya ayo wong ayu padha dilampahi wong loro jer panjenengane menika pinangka loro ning tunggaling ngaloro pantes toyan sak boyo mulya sak boyo mukti gesang sesarengan ya ayo wong ayu padha dilampahi wong loro Kawistara risang pinanganten wis kaparingan toya wening toya menep ijin saking Kendhi Pratala kabarang matur bilih ingkang menika kapundhut saking tuk sumber toya Zam-zam ijin saking Mekah Al-Mukarramah kanthi pangajabing sedya mugi ingkang katemben dhaup silaning akrami risang pinanganten dadya keluarga ingkang kebak ing barokah sakinah mawaddah warahmah istiqomah amin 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 ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para sutresna minulya upacara panggih risang piranganten sampun rampung sampun titi paripurna kasambet babaring ketawang inujud handherekaken upacara sungkeman ya upacara ngabekten nggih. Jengkar saking papan palenggahan risang pinanganten kakung hanganti ingkang garwa lumarap ngabiyantara mring para pinundi estining galih amung sumedya suwungkem waswapada Kanjeng Rama miwah ingkang ibu sumuyut sumujud tumungkul hamari kelu yayah konjem ing Batala Wadananira bisa piranganten sinambang nyabok berkah pangastuti ing ngarsanipun Rama dalam ibu petunduk Rama bekti kula kunjuk Rama kula nyuwun ibu nyuwun tambah berkah pangastuti kunjuk ing ngarsanipun panjenengan Bapa Mulyana punandika Duh Cahayu senajan slirawa piyambakipun nanging pun Rama lan Ibu wis tanggap lan wis biasa wela-wela saga soroting palarapan lan toko tulisan ing jajahan kok ndurut Cahayu ojo aleman ya Cahayu lan ojo gampang gawe larane ngerti marang garwa kaya ngono dawuh Rama inggih Ibu
paripurna sumengkem wonten ing ngarsanipun Rama Dalah Ibu ing ketok gunung Wungkal. Tumel ingkang menika risang pinanganten sowan marang ing ngarsanipun Bapa Sudarmanto Dalah Ibu ing Sumerak Margaya Sopati. Sedyanipun sami, tujuanipun sami, ancasipun sami, Puswapada ing ngarsanipun Rama Dalah Ibu pependhet. Karben ingkang menika risang pinanganten boten nate lali. Eling marang Rama ingkang sampun senggoda ukir jiwa raganira wiwit nalika swana nganti dewasa. Eling marang Kanjeng Rama ingkang sampun dadi bibit kawiting tumuwuh wonten ing jagat padang bumi peparinge Pangeran Allah Subhanahu wa taala. Eling marang Kanjeng Ibu ingkang sampun dadi papaning yuga brata lawase Nasa Candra Dasari anggenipun ngandhut lawase sangang sasi dadi mila ngaten risang pinanganten kekalih panjenengan ora kena pisang wani marang pepundhenira kekaruni sakalangkung ingkang ibu sakalangkung ingkang ibu sakalangkung ingkang ibu jalaran dawuh agami menandika kasuwargan ngono dumunung wonten ing sahabat kepadanira surga adalah di bawah telapak kaki ibu. Dawuh pangandikanira Kanjeng Ibu. Prasa satingga menika kaya dawuhe wali ingkang katon. Senajan ingkang menika namung sakedhaping mitra hanya sebentar saja. Cukuplah yakini cekap sinambut ing samudra. Cukup dibatin di dalam hati saja. Para bapak, para ibu, para saudara sedherek, upacara panggih risang pinanganten sampun rampung, sampun dinten paripurna. Kadheraken gelar potret keprabon sinambi handheraken gelar potret keprabon monggo ingkang menika sinareng Sabrina Music suga paring libur konjuk ngarsipun sangya para tamu nggih. Monggo ingkang menika sinartan Pramuladi Pramusaji ugi langgeng saking RT2 RW 1 Desa Luweng suga paring leladi konjuk ngarsanipun sangya para tamu nggih. Yuk monggo sinartan Sabrina Music.